abote kepengin urip sing mulya. Tak rewangi rekoso ana ing Majapahit. Ninggalno keluarga, bedheke kepengin mulyakno keluarga ana Karang Pradesan. Nanging Brawijaya ora mani palungguhan kanggone Wirajaya. Disekseni geter-pater suket bumi lan kegodhongan. Wiwit iki dina Majapahit bakal tak gawe rusuh. Wis cetha tanpa kowe ngomong sing gawe kesruh gedah nek tlatah Raja Majapahit ora nek 3-2-1 mung kejaba kowe Wirajaya. Nek tak jong sarana alus apik lerena tumindakmu. Pate pancen wis tak niati uga tak kajati. Aku kepengin nggawe rasa, nggawe kesro ana ing Majapahit. Kadel apa? Sak urunge kowe gawe kesro nek tlatah Praja Majapahit. Ayo adepono patih mare Bunggawa. Ojo maju ngas, ayo maju bareng sakarep. Gusti Pak. Ayo, kula mau Gusti Pak. Oh ngono. Adepono Bunggawa. Aja gembelo das. Nek Bunggawa wis kasoran. Wirajaya. Ayo. Adu tosing balung. Jebrete kulit. Percuma diguyu bareng-bareng cilik. Pate. Yo. Ojo melok cawe-cawe bab masalah iki. Nek kena kadung sarana api. Mbali yo nang Majapahit. Yo Jaya. Ojo mung kakean pangucap. Aku ngerti nek dideleng sandang penganggomu wong pendekar. Tentokne nek papan kene. Ayo, sapa sing unggul judite? Pate. Yo. Bukan dadamu. Ketaman aja jeneng Wirajaya. Gak modar tersembah ider-ideram. Oh, hati-hati, ayo. Wongko. Lho. Sumparmu kaya sundul langit. Nyatane kowe namakne ajine jiwa ragaku. Ora apa-apa. Wirajaya.
tak ibaratno jago ngabruk genti ngabruk. Yo. Ayo. Tamakno ajine patih saka tlatah praja Mojopait. Nek gak bedah kadamu, ayo tak sembah idra-idramu. Ojo begeden sumbar. Ayo, sumbar ilmu. Ayo kami. Oke, Gusti Bali. Aduh. Kugawa. Aku ngerti nek awake dhewe iso ngalahno Wirajaya keplayu. Ning perintah Gusti Prabu, adewe kudu nyekel. Nggih, ngaten. Loh, Pate. Piye anggonmu ngayahi perintah saka ingsun kanggo nyekel ana ning brandal Wirajaya sing wis gawe rusuh, gawe ontran-ontran ana ing tlatah Mojopait. Taningsih. Sadèrèng kula matur, sukem kula mugi pundhuk dhateng panjenengan, Gusti Prabu. Yo, puji pangestuku tampanono. Taningsih Gusti Prabu. Kula tampi, kula petek pucuk ritmo mugi dados jimat paripi kula. Iki ngeten Gusti. Yo, Perintah panjenengan eke nyekel anane Wirajaya ning keplayu Gusti Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Nek ngoten kula rumaos salah lepat. Kula nyuwun pangapura. Kula nyuwun pidana Gusti. jadi kowe sak kloron Nggih. ora iso nyekel brandal Wirajaya. Ngene, Pate. Aku ora bakal wenehi pidana marang awakmu sak kloron. Niku lho, niku kok nggih. Ning Pripun Gusti? rungokno. Titah ingsun, Nggih. awak dhewe kudu golek jago sing iso mungkasi lakone Wirajaya. Nek ngoten kula mantep panjenengan mawon. Sopo-sopae sing iso nyekel brandal Wirajaya Nggih, nggih, nggih. bakal tak wenehi kamukten ana ing sakjroning kraton Mojopait. Nggih, ngapunten Gusti. Oh. Di sana Nggih. Oh, Gusti Brawijaya. kok sajake ana kaperlu apa sampai ngadep neng marang ingsun. Nembe mawon kula mireng Hmm. rerembakan kalian para patih, para prajurit. Panjenengan menika ngedekaken diri Patemboyo. Kula mireng. Ngaten. Dadi awakmu krungu apa sing tak omong karo Patih lan Punggawaku? Nggih. Yo, pancen bener. Dinane iki aku golek jago sing kudu iso mungkasi lelakone brandal Wirajaya sing wis gawe ontran-ontran ana ing tlatah Mojopait. Kula nggih mireng ingkang damel rusuh wonten ing praja Mojopait. Brandal Wirajaya. Bener. Kula reksi sapu jagat Yo, badhe nglebi Patemboyo panjenengan. awakmu sagah ngleboni Nggih. Patemboyo. Yen awakmu iso nyekel brandal Wirajaya, Nggih. kowe bakal tak wenehi kamukten ana ing jerone kraton Mojopait. Ngaten, yen ngoten kula nyuwun tambahi pangestu. Yo, budal. Patih lan Punggawa, Nggih. dinane iki ayo padha siaga bali ning kraton.
suwe anggonku ora sambang nang Karang Prandesan. Bojoku nganti bobot nglairno siponang jabang bayi. Nanging wong tuane wadon temekaning pati. Urip apa yo? Lho. Kok ngomong dhewekan ning tengah alas. Sejatine awakmu ki sapa? Ora ana loro telu mung siji. Wira. Wira Jaya. Aku krungu, aku mirengno nek Brandal Wirajaya iki wong kang sekti mondro ning tumindake angkara murka, tumindak ora becik, sok gawe rusuh, sok mateni wong, sok ndugil omahe wong. Brandal Wirajaya. Aku minta sranane Gusti Brawijaya saka ing kraton Majapahit. Sapa kang aran? Aku Reksi Sapu Jagat. Sapu Jagat. Mindra sayane Gusti Brawijaya ing kraton Majapahit. Nek wis kepethuk karo Wirajaya, katil apa? Awakmu tak cekel. Sapu Jagat. Pancen wis tak niati uga tak kajati. Majapahit tak gawe rusuh. Aja mbok bacut-bacut. Nek kenek tak elingno manuta utawa gelemok tak cekel tak pasrahno Gusti Brawijaya ing Majapahit. Nek gelem aku enak sapuramu. Tetep kowe ora gelem, babar pisan gak gelem. Wirajaya. Awakmu ki sugih ngelmu. Wong sekti, wong pinter. Ora ana sing wani pawongan sing ngadepi mbarek Wirajaya. Mung Reksi Sapu Jagat. Karepe Reksi Sapu Jagat. Yen awakmu ora gelem tak teko ayo padudon Reksi Sapu Jagat. Adu ilmu daya kawijayan guna kasangkan parane demati. Sapu Jagat ya. Bukan dadamu. Kerapan aja pamungkas Wirajaya. Iya. Gak bongko, gak modar, tak sembah idri-idramu. Tak bukake dodone Reksi Sapu Jagat. Ayo, tamakno ilmu. Wirajaya. Tak ibaratno wong adu jago ngenten ngabluk. Kowe bakal tak tamaki piyandelku utawa japa mantra. Ojo kegeden sumbar. Ayo sunteken ilmu daya kawijayan marang jiwa ragane Wirajaya.
kraton Majapahit ora bisa tentrem yen awakmu durung temekaning pati. Sisa jagat. Iya. Koyok wis gak kuat aku urip ana alam donya. Aku titip siporang jabang bayiku. Kula wentar sampai gede nganti dadi wong pendekar sing sakti mandra kuno. Wirajaya. Anakmu mbok titipno marang aku. Aku menggula wentah anakmu ora apa-apa. Iya, ini tak bokongi anakmu. Aduh, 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 aduh. Wirajaya, umpamane awakmu kena tak elingno ora nganti kedadean awakmu tumekaning pati. Awakmu wis mlayu saka ing praja Majapahit. Putramu mbok titipake marang Reksi Sapu Jagat yen durung ana tengeri. Durung ana jenenge. Yen tak delok bocah iki lanang kenaksenan geter lan pater suket lan gegondongan bumi saisine. Ciponak jabang bayi bakal ndak wae tetenger. Taloring. Kiai Resi Sapu Jagat. Nggih, Gusti Prabu. Piye anggonmu ngayahi titah saka ingsun kanggo nyekel Brandal Wirajaya. Sampun kelaksanan Wirajaya sampun temekaning pati. Yo. Ki Resi Sapu Jagat, Nggih, yen kaya ngono awakmu bakal tak ganjar tak wenehi kamukten ana ing jerone kraton Majapahit. matur nuwun Mula kuwi kowe budal ning kraton bakal tak tampa tangan kali. Ngaten, kula nyuwun tambahi pangestu, kula nyuwun pamit. Yo. Iku Gusti. Patih Kanjeng. lan Punggawa. Nggih, Gusti. Dinane iki Brandal Wirajaya wis iso tumekaning pati saka tangane Resi Sapu Jagat. Nek ngono, ayo tetep siaga jaga katentremane Kraton Majapahit. Pokok kene. Kembang cek larangi. Copot ta iki wong loro. Gendho cacak situk yo ngono. Golek ilmu wae. Ilmu lho gawe apa? Ati cacak kula pekitab dadi wong lanang. Kowe takoni kanggo awakmu, sing ngandeng awakmu. Mati kon wedo golek ilmu. Ilmu apa wong wedo? Ilmu masak. Lek ngene iki. Jemu legi, nyekar. Kudune ra yo eling lek iki ra geblake wong tuane dhewe. Lah cacak. Nerat tek ana mule. Mbok, menungso tak duduk cacak iku.
ngomel nok tengah dalan arek wedok nek ana arek lanang sing ganggu gawe bare awakmu ya apa dadine Yo tak omongi, aja kurang ajar ganggu gayaku. Kon garot aku adike sapa? Aku yo ngono. Yo. Kuarsi jane aku ndirasa welas karo awakmu dik nek omahe jen bapak temakaning pati mbok temakaning pati Wis eling sampean nek wong tuwa dhewe mati, eling. Sampeyan klo Cak, mbok yo ilingo. Pak mbok mati 3 dinane gak teko, tak kabari gak mulih ya wis tadi ramut-ramuten. Mbok yo nyekar pisan-pisan ngono lho Cak sampean ku Cak. aku lak wis ngomong salamno karo wong tuaku Prasamu gendakmu ah mbok Loh. salamno iku. gak apa-apa sing dadi niate ngono lho Iya temenku. ngene lho Dik Tarunding nek awakmu duwe tonangan arek lanang ndi kongkon njaluk nang rabi nang wis lho cegak keluyuran ae dodo keluyuran nek aku ngono lho Gak pingin duwe pacar aku Cak. lho Saiki lah aku ndelok arek lanang-lanang saiki lho Cak. Isoke wis nang omah turu rokokan. Metu nyambut gawe sakane sawah balik maneh. Aku gak pingin. Lah lek umpama aku apa-apano wong, lah gak iso nglindungi aku wonge. nah nek kon gak gelem dirabi wong sing model kaya ngono pancen nyambut gawe dirabi sapa Ya jelase ngene iki aku duwe kriteria cara saiki. gagayuan Aku ku kepengin duwe bojo. Lek kekuatane setara karo sampean dedeg piadeke kaya sampean gak atik sore sak. Apa ketemu langsung aku njaluk dirabi. wis temen kaya ngene ku Iya. balik Golekno ya. iya mesisan suraing jul bring papan cinorek keprungu tembang rawat-rawat nek sapu jagat duduk wong tuaku sing temenan tak takoni sisip tak kebati Galunggo kelawan kalping. Nggih, Bapak. Yen tak delok anggonmu meneng wae iki kaki ngomong nanggone Bapak ora wani ngomong bloko suta wae. Apa sakjroné atimu kuwi wedarno marang Bapak? Apa? Apa medar bom pilih? Luring kalian Galuga Sakti pun titi wancin pun nampa wotenipun piantel. Yo bener. Wis ditiwancine bocah sak keloro niki nampa piandel saka ing bapa Resi Sapu Jagat. Nggih. Galuga, Nggih, Bapak. kowe bakal tak wehi piandel. Ki tampanono yo ya. Iki lamine pusaka napa, Kang aran pusaka Leno Pati. Samenika kasihate napa, Ojo mbok gunakake ojo sampe awak silang adikan adino sapa sira sapa iso. Nek kanggo tetulung
anggere bener. Pusaka kuwi aja nganti pisah ing jiwa ragamu. Kalungga, nggih Bapak, yen awakmu wis nampa pusaka saka Bapa Reksi Sapu Jagat, kowe adosa rambut jamas. Cek resi awakmu ya yen. Pamit Bapak. Kaloreng, Nggih, Bapak. awakmu yo wis dituwangkene awakmu nampa pusaka saka ing Bapa Reksi Sapu. Tampanono ya yen. Kula tampanane Bapak. Bapak. Namine nopo? Pusaka iki jenenge Liring Pati. Yang pati. Kaya kasratane Menawa awakmu ning tengah dalan karang landhep sing kaya ngono. Nemene bebaya kang luwe gedhe. Kowe mlayu liwat sorote lampu kowe adu. Kowe menang dulu ora menang dulu ya. kula menang dulu, boten menang didulu. Matur nuwun. Ning belinge opo? Aja nganti mbok mindhake. Arep anger bener, aja nganti mindah angkara opo. Tansah kula gumpu. Bapak, Iya iya. matur lepat saderengipun. Mobil kula matur kirang suba seto dhateng panjenengan. Iya iya iya. Ngomong ya. Sejatine tiyang sepah kula niku sinten? Kok pilih tasih gesang kula badhe nyekar. Kok pilih sampun mati kula badhe subuh. Kalore. Nek sawang marang bapa awakmu dengar-dengar. Nek ditakoni bapa awakmu jawabe ora bener. Mok iku sing mbok eling-eling Nggih, bakal sejatine sapa wong tuamu. nggih, Kalore. nggih. Tak tutup-tutup ono tetep kewiyak sebab awakmu wis gedhe wis dewasa ikonan kabeh cilik kula wentah Bapa Reksi Sapu Jagat tak dongengi yo tak wedhasno yo nek wong tuamu lanang sing sejati kuwi kang aran Brandal Wirajaya. Wong tuamu iki tumindak bener, tumindak angkara murka. Sok mateni wong, sok ndogil omahe wong Brandal sak panjenengane. Gawe rusuh ing Praja Majapahit. Gusti Brawijaya ngenano sendiri Patembaya. Sapa sing iso nyekel sing gawe rusuh ing Praja Majapahit bakal diwehi kamukten, bakal diganjar dadi sepuh ing Praja Majapahit. Sing mleboni ora ana loro telu ngger kaloring kejaba Bapa Reksi Sapu Jagat. Nganti bapakmu ya wong tuamu Wirajaya padudon kelawang bapa adu kaceten adu Japamatra nganti bapakmu temekaning pati ger Terus kirang damel
ora tak selaki maneh. Sabu jagat tak jabel basak. Iya, iya. Ala tanpa rupa tumindahe wong tua gulanang. Ya ora apa-apa. Turase ora ono siji loro jaloring. Kudu iso nyambung watang utunge wong tuwa. Aku matur wong cilik nganti akhir dewasa, mbok leliding, mbok rambut. Nanging runtiging adiku. Sapa wonge? Sawijine anak nek wong tuwane dibaden liyan lara ati. Sapu jagat. Iya, iya. Dosa neraka tak pegol caloring sing nanggung. Kowe kudu mati. Kalau hei, kalau Kaluga. Urusane sapu jagat antaraning caluring kon jok melok-melok. caluring. Kunjung tumeganing gelung dikulawen tambar popo sabu jagat. Dadak wani katinggahe tumindak sing kaya ngono. Karepmu Kaluga sakti gandrimana. Ayo adepon aku. tak enteni njaba. Kersane popo. Kaluga sakti. Jeh apa? Ojo nuruti nafsune sedulurmu sepuh caluring. Kaluga. Jeh apa? Bapa ngomong sithik marang kowe ya, Nggih. Awakmu enggal baliyo ning balih omamu. Wonten wigatos menapa, Bapak? Ning omamu bakal nemoni boyo kang luwih gedhe. Bisa oleh tombo, bisa wuliya ing jatimu ning keluargamu, ning jenenge adimu kudu mbok elih. Boten, Bapak. Nek adimu jenenge mbok elih bakal ilang bebaya kuwi. Bapa ora nundung. Ojo sampe awakmu nerusake nafsune dulurmu sepuh caluring. Baliyo nek wong tuwa ing Karang Pradesan. Kula nyuwun pamit, Bapak. Tak ideni kowe banyu milik. Oh. Sak dalmu nger. Tak ideni kaya banyu mili kalis ing sambi kala. Kon golek kayu mang wis oleh akeh ah. Wis, Mbok. Wis tak delek pawon. Sajake pikiranmu kok kaya ngono. Sing mbok pikir apa sih? Ngene lho, Mbok. Aku iki rak ben esuk ben sore nang gone alas. Iya, Golek kayu bener. digawe mangan. Heeh. Lah kok cacak iku teko duk langsung mangan. Duk langsung mangan gak gelem golek, Mbok. Lah wis ana kon sing golek ngono seno. Masih aku ya pegel, Mbok. Aku ya kepengin leren.
Lah nek kon kepengin leren ya, manganmu ya lereno. Lho, mangan leren lah ya apa aku, Mbok? Kon nyambut gawe karo mbok, oleh kaya titik-titik dilompokno kanggo nambeli kakangmu sing maguru. Lah ngono sih, Nak. Lah, gak ngono sih, Mbok. Cacak kok senengane meguru gak tau mulih iki lho ya apa, Mbok? Lah iya, awake dhewe sing nyumbang biayane, kon ambek aku sing golek, cacakmu sing meguru ngono lho, Nak. Engko nek pinter lho. Gawe gedhekno kon. Masih aku lah ya kepengin meguru, Mbok. Aku kepengin belajar ngono ambek arek-arek. Kon lolak-lolok kok pengen meguru lho. Lho masih lola-lola nek diajari ya jadi pinter, Mbok. Jadi pinter. Sampeyan niku Ya aja ngono. Ayo didongakno ae cacakmu, seger waras slamet. Bek lho. Kaloka sakti. Urane sing akeh ya, Mbok. Iya gak apa-apa, Nak. Aku nganggonku suwe meguru kae Bali terus omah kene, Mbok. Heeh. aduh, Mbok. Aku yang njaluk sepuro ya, Mbok. Kasep. Kok kasep, Mbok? Ana cacakne ngono, kon niru. Mbok bendina apa kon ngono lak ya? Iki koyo cacar, Mbok. Ya, Cacakne kaya cacakmu. Kene. Nunggu kene. Sajake kon mulih teko peguron iki oleh palilae gurumu tak karepmu dhewe, Nak. Ngene, Mbok. Heeh. Tuju aku bali nanggone omah kene, siji kepengin ngerti seger kuarasane sampean bare Amin. adikku. Kaping pindhone aku ana perlu bare adikku, Mbok. Oh ngono. Hmm. Omong-omong ana karo dulurmu, tak tinggal nang mburi ya, Nak. Iya, Mbok. Tak nyawis-nyawisno sarapanmu. Nggih. Kon ngomong-ngomong ana mbek cacakmu, tak gawe sarapan. Iya, Mbak. Kok mangan bareng-bareng wong telu. Iya, Mbak, iya, Mbak. Kabare ya apa, Cak? Ya apik. Gak ngono sih, Cak. Peno iku kok sak bendina iku meguru gak mlenger peno iku. Wong urip iku tugase iku sinau. Mas yo sampe tumekaning pati awak dhewe kudu tetep sinau ngono lho. Lah. Lah peno nek meguru ngono iku sinau apa, Cak? Ya sinau jurus. Jurus apa ae? Ya ana jurus ngilang. Terus jurus piye carane cek mumbul iso dukur. Iso mumbul ya? Heeh. Peno ya iso mumbul. Ya kadang-kadang. Ono kok ilmu kok kadang-kadang iku lho. Ya mosok tak dodono nang awakmu ya gawe apa? Cak. Peno nek nang nggone peguron ngono iku biasane mangane apa ae, Cak? Ambek bapak guru gale mangan ngawur. Panganan niku ditata. Aku biasanya mangan sari-sarine kembang. Sari-sarine kembang. Ngono ya gak usah meguru, Cak. Masih aku ya iso mangan sari-sarine kembang. Oh, mangan kembang opo? Lho, kembang turi. Disambel sing pedes ngono. Enak iku. Ya anjene kon sobone nang gone pasar golek kulupan kon. Lah padha kembang, Cak. Ngene lho. Ya apa, Cak? Kapak-kapakno aku iki kakangmu. Minangka bapak iki wis gak ana, gandine wong tuwa lanang gak liya ya cacakmu iki. Lah ngono sih ya. Bener, Cak. Pancene ngono. Aku oleh pesen teko guruku, teko Bapa Sapu Jagat. Awakmu iki iso slamet nang gone omah kene iki kudu jenenge diganti. Lah kok aku iso slamet teko donya iki nek jenengku diganti. Olah apa? Aku salah apa, Cak? Aku gak tau keliru lho ya. Aku gak tau salah. Omah iki bakal nemoni waoya. Omah iki bakal nemoni waoya. Heeh. Nek awakmu kepingin slamet, jenengmu kudu tak ganti. Mo, Cak. Olah apa ganti jeneng iku? Ngarep aku lak wis ngomong. Gantine wong tuwa lanang iku gak liya ya aku, awakmu kudu manut bare aku. Mo, Cak, nek ganti jeneng aku mau manut. Iki warisane bapak. Aguna. Kakangmu iki ngandani awakmu iki ben bener. Mergo sing ngerti
Yo kakangmu iki awakmu ora ngerti kudu manut mbare aku. Ganti ya jenenge ya. Mo, aku nek gak gelem. Jenenge diganti. Mo. Gelem tak Gak gelem, Cak. Gelem tak gak. Yo omong enak-enakan barek kakane dadak bangkang dapuram. Nek pancen aku ono salah, ngomong salah opo. Tapi nek aku lupa jeneng. Salahmu iku gak nurut barek kakangmu rungono aku no. Nek omah iki ono waoyo. Ora liya yo aku sing tanggung jawab. Gelem tak gak? Gelem tak gak? Hah? Kon gelem tak gak? Gelem tak gak? Sepisan kas. Dino iki jenengmu kudu diganti. Aja gawe jeneng Aguna. Gelem tak gak? Gelem tak gak? Ku tak bancal cangkemmu kowe. Kere lek dadi halus kudu dikasar. Sajake lapo kon karo cacakmu? Mbok Cacak murmur ngejer aku, Mbok. Lah pekarane apa? Jenengku kabeh diganti, Mbok. Lah kon gelem tak gak? Gak gelem. Gak gelem ya wis meneng. Iya, Mbok. Kalau kau sakti sajake ana apa sih, Nak? Kok adikmu kok ajar iki lho? Mbok, aku dipeseni barek bapak guru. Nek omah iki bakal nemoni waoyo. Anane kepingin gak oleh waoyo, Mbok. Aguna kudu diganti jenenge, Mbok. Le, wong jek bakale. Bakal kan dorong kedadian. Iya nek ana kedadian nek ora ana kan gak ada apa-apa. Wong perkara jenenge kok. Lho, nek adikmu gelem, nek gak gelem gak usah dipeksa, Nak. Nek ngono riko padha dene barek adikku, Mbok. Lho, kok iso kaya ngono sih Galoga Sakti? Kapak-kapokno Galoga Sakti budal mrene gawe mbelani keluargane. Kepingin piye carane iso gak ono waoyo nang ngene omah iki. Iya, Nak. Aja kaya ngono, Mbok iki kedosan tak karo awakmu, Nak. Mbok. Bukane Galoga Sakti iki mbangkang, Mbok. Ning aku ngemban dawuhe bapak guru, Mbok. Nek ora diganti jenenge, Mbok. Kapan oleh ana waoyo aku sing tanggung jawab. Galoga Sakti. Gelem tak gak ganti jeneng kowe? Yo. Nek ngono wis gak usah dulur-duluran. Dadi banyu aku mau nyeduk, dadi godhong aku mau nyuwek. Ayo, titenono omong aku. Aguna. Cacakmu kok ngebakno omongan gede kaya ngono, Nak. Jajal, ayo tetunggo nang sing garsane Gusti Kang Murbeng dumati.
Kang Bayan, Nggih. kepuntene Kang kathah. Lan apa? Pendopo dinten nika kok kumorat marit mboten karo-karo. Lah mbon morat-marit ya napa wong sing dadi lurah Bayan sapolone nggih kucluk kabeh. Lah, Kang Polo wau pundi? Lah Iki kula ngene mriki. Lan apa Mriki lho, Kang goleki Polo. aku terus? Kang Polo mriki. Nggih. Kula badhe tanglet kali Kang Polo. Tanglet perkara napa Dik Lurah? dalem dika ngomong karo Gus Lurah. Terus yu lurah ngene budi. Kan ngene kebon mriko lho. Ya, wis samene kan pasen. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya. Pak Iki Bayan. lan monggo jenengan yu lurah. Kene Bu. Iki yu lurah. Lah, Bayan kene Pak Bayan. wis umetno kursi ku gak gawe lungguh. Iki tatanan sing bener ngoten lho. Nggih. Bu, Ya apa, Pak? pompong iki para pamong iki mlompok nang balik kelurahan kene ya Bu ya. Nggih Dik Lurah, nggih. Kang Dik. Polo. Nggih Dik. Penduduk sampean iki ya Nggih. akeh sing duwe karepan. Kakajengan napa Dik Lurah? Sampeyan takoni. Panene sembarang iki sipate grandol sampeyan kena penduduk kene kabeh. Lho nggih dene iki tandane tanah mriki nanah niku subur, Dik. Lah nggih, karep kula sampeyan coploki sampeyan ke akhir penduduk. Dicoplok ya napa mboten gitu. Kang Polo, ndika lampun rada dukur. Nggih. Nuwun sewu monggo. Lho niki anten pidamelan Polo, etut pedamelan tuluk sampe termasuk anten caparan niki. boten. Sampai itu nek. Antene Pak Polo kok kemalan badokan. Ya Allah, aku sing delokne no. Balik. Nah, niki ludruke dipending seperti Ya. lah niki kurang nyindak nek mboten ide. Aku ngomong terus sik. Masukin jepenean. Niki rukun. Bu, kene lho Bu. Kene nduk tak takoni awakmu tak takoni. Bu, enten apa, Pajake Sayang? awakmu ki pirang-pirang dina nek bingi ora iso gak gelem turu nek gak kolong anu ku lapor. Ana masalah apa? Ngene lho, Bu. Aku iku ngipi. Oh, Iki apa ta, Bu? Sebab nyipi lho. Ngomong karo iki. Kula niki ngipi. Nyipi apa? Desa mriki niku enten kebanjiran. Oh. Kene bulu-bulu kene. Terus, Nduk? Terus sing katut niku mau kula tok, Bu. Bu, iki anak-anak wedok ya wis gedhe. Sampe ngomongi sing genah. Termasuk kandhane atase Ipan kok mbok gagas sing kaya ngono. Wong turu, wong ngipi sembangi wong turu lho. Wis ora usah dipikir. Saya tak takoni lek ngipi ku kapan? Nggih, kira-kira manten jam 11 ngoten lho, Bu. Uga para isu dan Kapan? Ngapa kapan ngipi niku kapan? Setengah 3-an ngoten. Loh. Niki berbahaya niki. Dika niku pun ngomong berbahaya. Neng niki Lagi ngipi neng niki sing Lah berbahaya. nek dika semerep napa artine ngipi utawi nyupen napa nggo jenengan. Lah ngeten Ji. Nah, Lek perkara ngipi sampean jelasaken sampean sing ngerti. Aku gak ero, Dek. Kapan sing ndolek ngipi ku kapan? Sik diramet karo Pak Neng. karo Pak Polo iki. ngapunten Gus Lurah. Nggih, nggih. Kali Yu Lurah pindah. Nggih Pak Bayan. Nyumpena utawi ngipi sedaya niku wonten artine. Terus Nek ngipine niku jam 11. Niku mboten wonten napa-napa kula lan jenengan sedaya namung dikeken niteni. Niki titiyoni. oh dadi
Nggih, tapi nek jam 11 ngantos jam 12 niki namine Gandayani. Terus maksudnya? Lah, maksude Gandayani cara ibadah niku jenengan empun mambu nek jange oleh derajat sing dhuwur. Terus Lah, nek jam 12 jam 1 ngantos setengah 3 niki puspa tajem. terus maksudnya kepiye Pak Gayam? Artose puspa tajem ngipi niku mandi-mandine ngipi dadi mboten sak derma ngipi kembang wong turu. Nek ning ngipine kados ngaten wonten pendopo kelurahan niku terus banjiran. Sing ning katut banjir mbon wonten malih kejawining. Niki sangat-sangat berbahaya. Lho Bu, Ngipi ning niki jam pinten? Setengah 3. Loh! lho Bu, dinane dina apa kapan ngipi milih ngipi kemabengi tapi nginane dawa. Sik, rena-rena. Kapan sih? Wingi ta. Nek wingi dina Selasa Kliwon, Pak. Nek dina Selasa Kliwon iku dina Andara Kasih. Iku mesti akeh cocokon timbangane Sulayane Pak Bayan. Lah, mila saking menika Tapi aja bedindo atau Ndedonga muga-muga gak ana apa anakku. Oh nggih, mila menika monggo sareng-sareng ndedonga. Jam 12 monggo nek kepingin uripe mulya ngicalaken balak Fatihah monggo digedhekaken. Sarene iki wis dalu, wis turu kana turu, wis gak usah dipikir. Tak tilem riyen nggih. Wis sampean kleset ning. Bu, Kepiye, Pak? Iki wis bengi. Kang Polo karo Kang Bayan kongkon njaga pendopo ayo dhewe istirahat. Kang Polo karo Kang Bayan. Ngoten nah. Ndika istirahat kula kalih Kang Polo ingkang jagi mriki. Jaga. Sampe aja ngantuk ae. Nek mboten ngantuk wong bengi langsung turu sampean ya. Padha ngopi wong bengi wayahe turu deh Bayan. Kamu kalau karo Bayan karipan tanggapan tak kok ngantuk karo cepet Bu. Anake gak ono. Gak ono kamare, Pak. Kamu lo. Wah, Ndika ning pun awu-awu. awu-awu ya napa Lah nek sampean ngurupi celore teng kula niki. wong niki wau kok moro-moro pok gepuk sampean tak cekel nek. Kamu karo Kang Bayan. Enten apa? Yoga kula Sundari ical, mboten enten griya dicolong malih. Ning Sundari mboten wonten. Aduh. Ngapunten. Enten apa kok guyu-guyu ngeten iki? Guyu kakekmu. Loh, aja ngawur Dik. Wong Pun. Nggih. Sinten sing maling sinten? niki opo sih rek karepe iki? Saipul lah ngem. Pun. Le. Iki lho pendopo kelurahan lho. Iki ono nggo pendopo kelurahan kok. Jar kudu yo lurah, nggo pendopo kene iki kelangan. Bayan. Oh, kelangan sepeda. Kelangan sepeda kakekmu ah. Lho, kelangan duit. Kelangan dhuwit nang pira? Lah kelangan apa? Iki kelangan ning Sundari. Puterine Gus Lurah. Pak Bayan.
bayan. Arek nom-nom kon gelek kon nututi. Nang dikira arep nang Ngoten to. Jaluk tolong beli dikit malih. Monggo. Ayo. Ayo gelek he. Monggo. Men bantu mo. Ayo. Ayo Bu. Nek wis kemulmu kok buka ngene iki ta, mapan kebenaran katek buka rokmu tok. Duh. Sampe niku kok Apa sebabnya kon tak colong? Mergo aku pengen buka rokmu, gelem gak? mboten poro. Gelem gak? Mboten. Gelem gak? Lebokno sik, lebokno. Barang lincip iki dilebokno. Lebokno sik. Tapi nek wis tak lebokno kon gelem. Wis tak lebokno sik. Lho, nek iki tak lebokno kon gelem. Ya wis, Ya wis. lebokno. Aku Ya, wedi ya. aku nek barang lincip-lincip iku. Eleng masine ndak. Nah, ngono lah enak wis. Nek wis ana kaya ngene, kon gelem gak buka rokmu. Ya mo. Gak tegese ngono kon aku seneng tak rabi, gelem gak? Ya apa ya? Gelem gak? Ya wis gelem. Oh, ya wis gelem. Apik ya ya. Lek langsung kon wis gelem, ayo mlebu nang Kanjeng Delung. Bagus. Repot. Ngono sing diomongno bayaran terus. Sundari tak lebono kancing glung. Lurah Payaman saandani ora ana loro siji sing nyolong anakmu. Maling Sekti Mondro Guna. Alhamdulillah aku mengerondo oleh dhuwit piro iki? Kok mikir dhuwitmu iki lho? Dhuwit iki lho arek nom-noman kabeh. Nggih. Awakmu krungu tak gak sumbare maling, Bang. Lho, kepireng, rada kepireng dedek lho. Awakmu krungu. Nggih. Sumbare ya apa? Ngeten jenengan pirengaken. Hei, penduduk Payaman kabeh. Ya. Nek kon kepengin ngerteni sing nyolong anake Pak Lurah, ki lho cekelan maling Sekti Kang Jono. Kang Jono iku pajak temunge muni wicara. Awakmu ngerti ora? Krungu ngoten ya kaya. Ngerti ora? Ngerti kula wae. Ha iki lho maling, Bang. Iki lho. Malinge Sumbar. Sumbar ya apa? Hei, wong-wong kurang teges sing tegas kene lho mang. Lho kan aja. Sumbare kene lho gak dirungokno. Padha jate kaya Simbar ta. Meneng. Hei. Mbok. Ngene. Apa iku? Ngomong Kon krungu tagak. Krungu. Ya apa Sumbare? Maling emang sumbar ngene. Weh, rasa. Apa? Dari ngoso. Lho Payaman. Penduduk Payaman. Penduduk Payaman. Polos sak lurahe. Iki lho, maling celana. Aduh Dik, lek ngomong aja clemen-clene. Iki Iki keadaan susah iki. Ayo sapa maneh? Ayo Pul, awakmu krungu wonge maling. Kon mau krungu tak gak Pul? Ngomong apa Pul? Iki cendang ketemu, Dik. Krungu kula wae. Iya, Apa?
Pungun. Durung. Durung tak ngomong sih. Penduduk Payaman. Oh, ki teges iki. Iki lho. Kaya kampanye. Nek kepi. Oh, Aku mah rada krungu. Tapi alon-alon ya. Oleh nek keliru disalahno ya. Iya ya. Lamtoro. Alon to dhisik. Mister Bin iso ae. Ayo Bin ngomong Bin. Kabar sing kepireng monggo. Hei penduduk. Lah, nek kerenge padha kaya. Iki lho. Cekelen maling. Tewel. Ngene lho. Iki ke. Nih, rungono penduduk kene ya. Awakmu iku tak andalo jagone wong kene. Nggih, nggih. Sing teges, awakmu iku ganteng. Krungu temen. Nek krungu ngomongno lho. Kinten wau. Nah, ngono lho. Hei, penduduk Payaman. Bagus. Iki lho cekelen maling lontong. Mboten ta. Bacokane tok ae sing aku mang krungu. Iki ketoke awakmu ndantone anjing. Hei, wong nduduk Payaman. Iki lho sing dadi maling amplop. Iki bae. Dek Lurah, Gus Bayan nggih. Para penduduk kupinge padha bosok kabeh. Gak ana sing krungu. Sampeyan gak ana sing ngeru sumbare maling niku, Bang. Oh, kono apa? Aja gopo aku ndak lali. Aduh. Weh, wong Payaman. Lek sampean gak ero sing nyolong anak Lurah, iki lho maling Aguna. Dadi. Bener emang lak nibo ngono. Nibo ngono. Lo padha lancar, Dik. Oh, ngono. Kali niru liyane. Sedaya niki kula sing gak wongkon. Kang Polo, Nggih. kamangka maling sinten namine? Aguna. Aguna lak penduduk sampean. Penduduk kula, Dik Lurah. Dan niki sampean tekaken mriki. Nggih termasuk penduduk kula. Dika pundhut Aguna sabokne niku. Wah, gak nyono nek Aguna nang menenge ngono. Ah, nggih wong arek. Wong tiyang nggih meneng koyo ngomong maling koyo maling. Arek. Mbok maling-maling rondo ta maling. Tambah nemen. Sak ngerti kula mboten nate ngloyong lho lare niku. Kok iso nglakoni maling koyo ngoten. Oh, iki Gus Lurah iki. Niki Aguna kalih Mbok Dene. Mbok, monggo Mbok. Lah niki. Lungguh ae, lungguh. Takoki Dik Lurah. Sampean. Nggih. Sampe tanglet dipun kasar-kasar. Nggih, mboten. Wah, suwen Pak Bayan pun. Nih. Seketop. Sabar. Aku kok eling ya. Kok eling-eling japanan lor. Oh, kula bandeme. Pak Bayan gawe bantu kakekmu. Bapak. Nggih. Lek ngeten iki kula eling winginane sampah kacamata ilang. Mbok, Nggih, Kang Bayan. sampean kaget ditekaken mriki kali Aguna. Ngeten Mbok nggih. Mpun dadosaken mana panjenengan kula badhe taklon kalian yoga sampean. Nggih, sampean takon. Aguna. Awakmu mang bengi metu teko omah ora? Nggih. Metu. Gelas iki. Nek kaya wong taburan, Dik. Sampeyan takoni aja kaya wong urakan apa sih? Awakmu iku penduduk Payaman. Sing duwe unggah-ungguh desa Pan Santun. Iki nggo ngarepe Gus Lurah. Pranatan iki nggono. Tapi niki maling niki Gus. Kok dhisik ta? Durung jelas. Emosi tok ngene. Aguna. Dadi temen awakmu mang bengi ku metu. Nggih. Metumu nang ndi le? Oh jelas niki maling niki. Jelas niki. Iki lho sampean. Niki maling jelas niki. Jelas maling niki. Matamu. Iku aku dikepruki.
Ya apa rek Saipul ku ngawur rek. Dadi awakmu mangbengi metu nang kalangane Pak Lurah. Nggih. Temen. Nggih. Berarti mangbengi awakmu nyolong. Nggih. Loh. Beres Kapolo. Dikok niki pamong. Kok mbon saged ngendhek larene meneman iki ya. Lho, lek niki kula sing golong-komeng Ndek Bayan. Nggih pun kula jagane mriki. Awakmu temen-temen mangbengi nang kalangane Pak Lurah nyolong. Nggih. Sing mbok colong apa lho? Jambu. Jambu. Ayo. Saipul dereng Ndek Bayan. Saipul mulai pengen. Napa niku? Kula talenani Pak Bayan. Kula talenani. Pun Saipul. Pun Kang Bayan, kula sing garap. Kang Lurah. Nggih. Jenengan sampun pirsa kiambe utawi pireng namine Aguna. Nggih. Niki mundhut namung jambu. Sanes mundhut ning Lastri. Tapi kula kepireng ngomongi penduduk, Nggih. nek sing nyolong niki namine Aguna. Aguna. Nek empun kedadosan ngaten dos pundi nur sampean? Kula sing gadah putusan. Nggih, Pun. Mbok. Sampean kaget kula tekaken ten kelurahan iki. Nggih wonten wigatos napa? Yuga kula ical, Mbok. Lah maling niku sing nyolong yuga kula sumbar, Mbok. Mboten enten sanes lintu malih nggih. Namine Aguna, Mbok. Kene ning biron aku tak ngomong karo Pak Lurah. Nggih ngapunten saderengipun Pak Lurah. Nggih. Uga kula nika tiyang mboten bener. Ndak ping kalih mboten mungkin nek uga kula niki nyolong putrane panjenengan. Nggih ngapunten sanget Pak Lurah. Mbok, wis ora usah tetangisan didelok penduduk Payaman. Wis cetha welo-welo nek maling iki mau tas sumbar. Gak ono loro siji sing nyolong ya Aguna, Mbok. Ngeten mawon. Iya. Menawi penduduk Payaman sedaya nuduh anak kula. Kula nyuwun tempo kalih panjenengan Pak Lurah. Dadi ngono, wis ya gak apa-apa njuk tempo. Cilik seminggu gedene 10 dina. Kula semaya matursi anak sampean. Ngono. Le, krungu ngomongi mbokmu. Ketemu gak ketemune anakku Sundari, tak pasrahno karo awakmu. Cilike 3 dina gedene seminggu, umpama kon gak iso balekno anakku Sundari nang Browo Kelurahan, tak tugel gulung. Kula nyuwun tambahi pangestu Iya. ayuda. Atos-atos, Mbok. Tak dongakno le supaya kecekel maling sing nyolong putrine Pak Lurah. Hati-hati yo. Kaya Bayan iki jenengane mune aku. Kang Bayan, para penduduk kabeh. Lintu dinten pun ngantos enten kados mekaten. Sampeyan jaga kampunge mriki, nggih. Kompak to mboten? Kompak. Nggih, kados Budi Wijaya. Ayo, ayo. Sakjerone alas kene iki panggonku teteki nyuwun marang Gusti Kang Murbaing jagat muga-muga wawaya ora nimpa kaya kene wagune ya aku tak topo nang panggon-panggonan kene. Mbok menawa ae kok jero alas kene cecakmu. Iya, Bu.
Loh. Cacakmu apa? Cacak kan jalwa sepura aku kan cacakmu. Iya. Aku adalah sepura, Cak. Aku no salah. Aku no gak gelem turun. Aku penuh, Cak. Cak. Tadi yo. Cak. Aku no jalan tolong. Jenenge wong teteki ya ngene iku nak, wong topo. Walah, kalau kau sakti sing gedhe pangapuramu ya nak. Mbok karo adikmu mrene ngrumangsane ora gelem. Gatekno omongane ganti jenenge adikmu. Sing gedhe pangapuramu nak. Kalau kau sakti, aku jaluk tolong nak, tolong adikmu nemu wahoyo nang kampung. Walah kalau kau sakti, bebasan kon teko karo mbok lan adikmu nak, ora apa-apa. Sebalike mbok ya tega karo kowe sebab kowe tega karo mbok. Balekno banyu susune mbok. Kapopo kalau kau sakti. Saking berebete atine bodoh, gak teko nyawang adikmu. Tidak wong kampung nyolong anake wak lurah. Mbok dikei waktu cilike 3 dina gedene seminggu kudu iso nemokno anake wak lurah. Riko ora usah kuwatir ya, Mbok. So kalau kau sakti, Kalau kau sakti bakal rewang-rewangi adikku ya Aguna, Mbok. ngono aja. Tak pasrahno awakmu kalau kau sakti. Aguna, mbok tak pamit mulih sono. Riko sing hati-hati ya, Mbok. Aguna, melok cacakmu kalau kau sakti ya nak. Iya, kono. Tak tinggal yo le. Hati-hati, Mbok. Aku no jalan. Aku no nurut wis. Gak apa-apa diganti jeneng gak apa-apa. Aku no nurut apa karepe Caca. Ya tak pikir-pikir jeneng Aguna ya wis terlalu lawas. Gak apa-apa. Peno ganti jenenge Aguna. Peno ganti Alek lho gak apa-apa. Temen Cak, sing penting tulungan aku ya Cak. Aku dioper-oper. Cak, tulungan aku. Mamula lak mamula. Nek dadi wong gak ngerti dikandani warek wong sing ngerti ku nurut. Kedaden kaya ngene iki kapak-kapane ya kakangmu sing ngurusi. Kana mana? Awakmu dituduh apa? Nyolong Nyolong apa? anak Pak Lurah. Ngertenono. Kon lek kepingin ngerti sapa sing nyolong anake Wak Lurah. Deloken iki. Oh. Iki sing nyolong. Cek kurang ajar. Wani nyolong barekane Wak Lurah.
nek pancen kelakuan kaya ngono, Cak. Lho tak ajar. Kono iku kate lapo kono. Lho ngajar malinge. Ya lede tangane cacakmu iki. Ya apa? Wis. Sing tak jaluk aku iso ngewangi awakmu ya kudu nurut barek aku. Nurut, Cak, nurut. Temen. Temen. Nek ngono ayo digoleki. Ayo. Ayo. Oh, halo Kau Sakti. Mapan kebeneran awakmu ana ing papan panggonan kene. Bisa ngomong mapan kebeneran, karepmu sing ya apa? Ngertenono. Nek awakmu maling-malingon ning aja ngrusak keluargaku. Tumindakmu sing kaya ngono, aku gak nrimakno mergo adikku sing kena awak anget. Adikmu kena awanget, masalah apa? Ora usah selak. Sing nyolong anake wak lurah Payaman gak liya ya awakmu. Nek wis aku sing nyolong kon kate lapo? Ayo, kage. Endi anake wak lurah tak balekne kene. Kowe enak men. Jalukmu ya apa? Kon iso gowo anake lurah. Tak kekno anake lurah. Nek Sekti Mandraguna kontu bekti barek gurumu, nek iso batang cangkrim aku. Yo. Padha-padha pegurane tak jawab cangkrim. Gak iso tugel gulung. Yo. Dumadine menungso saka Hanarsir petang apa? Ya. Siji banyu angin lan lemah. Nek kon gak iso ndonongno, aja olah kon nggawa anane anake lurah. Nomor 1 tak baleni. Gitu? Ya. Geni. Geni minangka angkara murka. Wong urip nang alam donya duweni sifat angkara murka. Kabeh menungso kudu bisa ngempet angkara murkane, nek gak bisa ora dadi lumrahe menungso ya kaya dapuramu ngene iki. Bangsat. Iku urus aku murka lan orane urus aku. Sing ping pindho banyu. Banyu. Bening wernane tegese suci tumindake. Menungso urip ana ing alam donya kudu suci, kudu pinter-pinter njaga kesuciane. Nek banyu iku sik keru, wong gak gelem demok, wong gak gelem umbah-umbah nang gone kono. Padha mbarek dapuramu. Banyumu wis keru, tumindakmu wis salah. Ateges banyune wong tuaku sing trumugul dadi aku. Jenenge Tirta Komandan. Angin. Angin ora liya ya ambakane menungso. Saben-saben menungso sing sik urip iku kudu ambekan. Mula wong lek gak ambekan gak butuh karo angin. Tegese wis mati. Dadi dununge angin manggone menungso ndok irung ambekan. Pinter. Sing pungkasan lemah. Lemah. Bapa Adam kelawan Ibu Hawa diciptakno saka lemah. Uga menungso liya-liyane kabeh. Asale saka lemah, balike nang gone lemah. Nek Bapa Adam kelawan Ibu Hawa ora diciptakno ora bakal dadi menungso samene akeh ya dapuramu iki pisan. Pinter kan. Dadi menungso kabeh ki asale lemah balik nang lemah. Yo. Nek ngono aku wis iso mbadek cangkrimamu, endi anek wak lurah tak gone rene. Kurang siji. Lho, Perang junjung. Sapa sing iso njunjung, ya iku sing menang. ayo. Ayo, Junjungen mapan. nawaku nek Mapan. iso. Ya. Waduh. Ya. Sekti temen kok. Gantian aku. Ayo, ayo. Mapano.
mlayu nang ndi? Mlayu ngidul. Nek caluring mlayu ngidul, awak dhewe mlayune nang ndi? Ya kudu nguber ngidul. Goblok kon niku. Kudune awak dhewe ngalor. Nek nyegat lakune maling caluring iku. Ayo, budal. Ayo, Cak. Aguna gagenet semrakno pertanda dubekti barek gurune kepasan nyetep ilmu jaya kawijayan guna kasetikan lepas sangkan parang dumati Galuga Sakti kurang napa jalure menang dulu gak menang dinulu iki ana ontong ateges wit gedang kang lagi ngontong aku bakal mlebu sak jerone ontong. Mosok ruwo Galuga Sakti. Aguna. Iya, Pak, Cak. Wasna pojane iku napa? Yo, ana ontong, Cak. Ontong. Lumrahe ontong ya wis kaya ngene iku. Tapi ontong iki murup kerlap-kelip. Tegese ontong apa? Iki ontong gaya baru, Cak. Gaya baru kakekmu ngono. Iso murup modern. Ontong anane murup kaya ngene iku gak liya dileboni barek caluring. Oh, dadi ngono. Saiki ngene. Aku tak mlebu sak jerone ontong kuno gelut karo caluring, awakmu nyegato kene lek ana caluring liwat langsung cekelen. Tak rokok ngene ya. Iya. Iya. Entenono kene. Iya, Cak. Aguna. Piye? Endi? Oleh. Lah, sarungku merocut. Lho ya apa kon? Sarungmu digawa caluring. Mang tak tegep ngene. Gendeng. Saiki nang ndi caluring? Mlayu. Mlayu nang ndi? Ngulon. Lek caluring mlayu ngulon. Ya dioper ngulon, Cak. Goblok kon niku. Terus. Caluring lek mlayu ngulon, awak dhewe kudu mlayu saka wetan. Oh ngono ta? Ayo budal. Ayo budal, Cak. Galuga Sakti. Kang pungkasan tak kira ora iso nguber ananing lagune caluring. Tanggal 15 benter-bentere bulan. Galuga. Nek kono sekti mandraguna tututana caluring matek aji sepyangin munggah sak jerone bulan. Ya. Ya apa, Cak? Saiki tanggal piro? Tanggal 15, Cak. Kudune tanggal 15 iki padang-padange bulan. Bener. Sing kok wasna bulane piye? Kok gak padang koyo bendinane ya, Cak? Ngono iku jenenge bulan apa ngono iku? Bulan andung-andung. Bulan andung-andung ya apa kan? Gak padang. Bulan iku anane gak padang kaya ngono iku mergo dileboni barek caluring. Oh, ngono, Cak. Nek ngono, kakangmu bakal miber sak dhuwuring bulan kono, gawe ngantemi caluring, tak cekele caluring. Iya, tak anteni kene, Cak. Entenono kene. Kono wis mari rene ya. Loh, cacakku molo. Iya, Cak. Gelut to, Cak. Gelut. Sadok payen. Mane. Wah. Ayo, Cak. Ya, Bu, Cak. Caruling mayu kaya ngono. Ayo, gumer. Ayo, Cak.
banter temen playumu Caluring. Tapi ngertenono. Kalau go sakti gak bakal nerimakno gak mundut ulo. Sopo? Awakmu sopo? Kang, lah sampean kok paling ganteng kepinginane eleke, Kang? Gak ngono niku lho. Kang, kowe mangan apa, Kang? Kon mangan apa? Wingi lho penaku kuru, saiki kok lemu ganteng mangan apa? Sik ta. Awakmu iki sapa? Lho, lali. Lali apa sih kon iku? Adekmu sing ayu dhewe iki lali. Aku gak duwe adik koyo ngene. Guarse. Hah? Guarse. Guarse. Ojo sampe ki jangan-jangan tiba siramu ke bendoro apa-apa iki, mencurigakan. Ya kon niku sing tiba. Ya apa rek? Temen. Temen aku iki lha apa? Jenengmu sapa? Aku Galogo Sakti. Oh, jenenge ya seje. Kenalan. Guarse, Mas. Guarse. Heeh. Awakmu gak usah nyerimpet laguku, aku kepin nguber barek Caluring. Nguber sapa? Caluring. Sing mbok goleki apa? Kepingin tak kongon balekno anake Wak Lurah sing dicolong barek Caluring. Alah, gak usah diuber-uber, gak ngarep ketemu. Duh. Tapi lah sampe mesti ketemu. Ya. Ya. Ngene. Piye? Awakmu ndek rasa seneng tak gak mbek aku? Ayo wis dikandani wong lanang kok gak peka sih kan wis tarung. Wah, ngono lho. Ya. Nek ngono awakmu ambek aku iso dadi siji nek gelem nyekel Caluring. Kok jadi dicekel apa? Mau cedek kan aku cekel barang. Cak, lho. Lapo? Dinane iki kurang sedina. Nek aku gak iso nemokno pedhot guluku ya. Gak apa-apa, ganti ndase kucing. Lho. Iya. Rokok iwak asin aku engko. Wis baba wis pedhotno disikan kono, aku tak iki. Hei. Adike jange dipedhot gulune kok malah gendaan iki lho. Ngene lho. Guarse iki adikne Caluring. Heeh. Aku pengin ro pengapesane piye carane cek iso kecekel ngono lho. Temen ah. Kok ning mangan aja goblok-goblok nemen ngono ta. Yo ngene ndase kucing yo mangane iwak asin, lho mangan Lho, lah kok iya. pinter. Potongane kok klothok arek iki. Piye? Gelem ngewangi aku? Tak wangi, gelem. Temen yo. Yo. Oke, ngono. Oke. Tapi pokoknya aku yo asal yo. Yo. Temen ah. Ono sing cilik karo. Oh niku melok ae kono. Turu jawane. Ganti ndas kucing. Oh, Popo. Ngeten Popo. Caluring niki sampun wantun nyolong anake Pak Lurah. Caluring. Nggih. Lah, sing kenek awangete gali nggih adik kula, Popo. Didakwa barek lurah sing nyolong anake lurah. Nggih. Njaluk tolong marang bapak ngono. Lah niku Popo. Pripun niki Popo? Aku tak ngetokno, tak ngerapalno Aji Pameling. Engko sing teko kene aku ya durung ngerti sapa sejatine. Sing Popo. Nek apa nggih? Apa butuhmu nekakno aku? Aku sutik dadi anak muridmu. Iki blangkrahmu Awakmu wis pek marang bapa, benci marang bapa. Gak kepingin ketemu marang bapa. Yo. Caluring. Mung bapa iki kepingin ketemu mbare awak. Butuhe. Butuhe iki akeh banget. Pisan iki ana ing Mojopahit iki utawa ing tah-tah daerah Payaman ngedekno Diri Patemboyo. Oh, desa Payaman ngedekno Giri Patemboyo. Isine sayembara. Sayembara sapa sing iso ngetokno anake Pak Lurah kuwi oleh ganjaran kang luwih gedhe. Kena dipercaya. Nek selak mati. Iya. Tak tolni anake lurah.
apa hadiah? Saiki hadeni. Hadiah. Lah wis nyolong awakmu kok kayak hadiah. Lho, karepmu yang apa? Ning karepku ya ora tak kei hadiah. Ndak mau beraku malingi. Oh, bangsat kurang ajar. Ya, aduh. Bapak. Nuwun pangapunten, Bapak. Kaloreng. Kaloreng. Ge. Awakmu wis tobat. Nggih, kula tobat. Wis ora duweni nglakoni tumindak angger-angger bener. Kowe njaluk waras ora? Bos-bose kula nglakoni ngeten. Adik kula Garsi kepengin dirabi, sektine padha kali kula. Wis temu tadi. Betul, mbuang tak timbang riko. Ancurit iku. Anjen aku wis tuwek. Galuga Sakti, aku sadar, ya toh. Rengkun adikku Garsi. Lah anake Pak Lurah. Nika dodone nika nggo wanteng nika Aguna nika. Cuma bobo iki mek kok nyekseni. Ya nggih. Mila bapa njenengan nyekseni nggih. Jane kula ni sakit kenging dor kali sampean wau. Oh, aku sing marah. Sing mulai aku aku. Desa Payaman Pak Lurah. Mulane nek empun sampun ngeten iki damel eling-eling, sampun kesruh. Nggih, derdah akeh gendruwo akeh kraman. Tiap tahun monggo sedekah desa kalih barenge mantu sampean nanggap lodrok budi wijaya.